Mari sing. Saiki disoting gak iso cerita. Teng tambah. Seneng wong-wong nek delok tambah iku. Nek Madura iki ana diucul lho, Mbak. Nek teneke Bu, apa kuburan jarak iki kuwatan. Ya diucul ya teke wong ya. Nek kok gak wedi ilang. Ayo. Padahal waya arepe iki. Iki ajil. Yo gak ana sing ngetutna ya, Mbak ya. Mari riyo iki bulane apa, Mbok Sora? Sawal. Poso sawal. Selok sekan. Mari selok. Poso sawal selok besar suro. Mari besar iku baru suro. Mari dolada iku lho baru suro. Oh, anger tiba iku suro lho. Ya bancaan beberapa bang menit sik gak tiba. Kunci tapi ya. Kunci tapi. Ah, kak ketok. Mana? Iki bu. Kok kak ketok ya? Ketok. Iki wis anu ya, wis me nasi kerawu ya. Awas kelewatan, Eva kepingin kerawu. Mudune dhewe aku mau mudun, Pak. Ditembaki KKB tentara sing anyar 26 orang. Masa apa banyak sih mati?